Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Pesantren Maya, channel kajian cerdas Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah oleh Gus Baha. Simak sampai tuntas agar mendapat barokah ilmunya. Dan jangan lupa bantu like, komen, dan subscribe agar channel ini berkembang menjadi sarana dakwah kita. Terima kasih. Jazakumullahu bil khair. Al-ayatani famadaniyatani wa hiya arba'un wa thalathuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Tilka ayatul kitabil hakim. Hudaw wa rahmatan lil muhsinin alladzina yuqimuna as-sholata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Suratul Luqman utawi iki ku nerangno surat Luqman Makkiyatun. Surat Luqman iki bangsa turun ning Mekah. Illa walau annama fil ardi min syajaratin aklam, kecuali ayat kang yaiku walau annama fil ardi min syajaratin aklam. Al ayatani ayat loro. Ayat loro sangka walau annama fil ardi. Nah iku famadani yatani mongko bangsa Madinah karone. Waya utawi surat Luqman iku arbaun iku papat wasala sunan 30 ayatan ayat. Dados sak surat Luqman niku kabeh Makkiyah kecuali 2 ayat walau annana mafil ardi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi. Utai Allah a'lamu dat sing luwih pirsa bi muradihi kelan kersane Allah bi iklan alif lam. Tilka ayatul kitab. Tilka utai mengkono-mengkono sing wis kasebut. Hadil ayatu tegese utawi iki ayat. Iku ayatul kitab, biro-biro ayat atau tondo ikilah kitab. Ayat Quran itu tegese Quran al-Hakimi kang bijak. Ayatul hikmati tegese kang duweni kebijakan. Wal idhofatu te idhofai bi makna min lan bermakna min. Ayatun minal kitab. Utawi iki ku ayat sing diambil saka kitab. Wa utawi Al-Qur'an iku hudan iku petunjuk. Wa rahmatun lan utai Quran ya dadi rahmat birrafi lan rafa lil muhsinin kedhe wong sing nglakoni apik kabeh. Wa fi qiraatil amati lan dalam qiraah sing umum binasbi lan nasab kados qiraah kita huda wa rahmatal lil muhsinin. Binasbi lawan nasab halan khalidati khal minal ayati sanging ayat. Sing al amilu te amil fiha ing dalam khaliqu ma perkara fi tilka kang ing dalam lafaz tilka mim makna isyarati yaiku makna isyarat. Jadi makna isyarat teng tilka ni dados amil khal. Alladzina rupane wong akeh yukimuna kang lakoni sapa ladina sholata ing salat bayanul muslimin. Utai lafaz yukimuna salatun nerangno lil muslimin. Muslimin ku sapa wong sing nglakoni salat. Wa yu'tuna lan padha nekani sapa ladina zakata ing zakat. Wa hum ta alladzina bil akhirati lan anane akhirat hum yang alladzina yuqinuna yakin kabeh. Dilakoni zakat mergo yakin anane akhirat. Maksudnya buatan zakat servis sosial kosto safety net terus jaring sosial buat itu kan ngelakoni sosial tapi demi hukum dunia, tapi nak teng Islam ngelakoni zakat mergo demi hukum nopo akhirat. Nah, yang barat ngelakoni sosial tapi ben perusahaane nopo lancar selamat niku suap halus nang niku. Wong Islam niku nglakoni zakat mergo wa hum fil akhirati hum napa yuqinun. Hum utai hum asani sing kedua ning gone hum yuqinun iku takkidun iku taukid. Kan ponenten wa hum fil akhirah terus dibaleni malih hum yuqinun. Wong sing nglakoni salat, nglakoni zakat, sing motivasine iku akhirat, ora krana servis sosial ben dihormati wong, ben perusahaane aman iku mboten. Orang-orang yang zakat dengan orientasi akhirat iku ulaika te mengkono-mengkono wong akeh iku ala hudan ing atase petunjuk mirabbihim sanging pangerane ulaika. Wa ulaika te mengkono-mengkono kabeh hum ya ulaika iku al-muflihuna sing bejo kabeh ail faizuna sing bejo kabeh. Pun iki terus ganti pasal wa minan nasi may yashtari lahwal hadits. Wa minan nasi lan iku setengah sange manusa sing elek. Manut te wong yastari kang kulaan sapa man atau kang membeli sapa man. Kulaan to mengimpor nariyen lahwal hadisi ing omongan sing lelahan, omongan sing ganggu sangka dikir. Ema tegese perkara yulhi kang iso mengokno apa mah, mengalihkan apa mah.
minhu saking al hadis ngalihno to membelokkan amma sing perkara yakni kang penting apa mah liyudilla an sabilillah supaya dadi sesat sapa man an sabilillah bi fathil ya liyadillah wa dhammiha lan dhammaya liyudilla an sabilillah. Nak liyudilla berarti supaya nyesatno sapa man ing wong liya nyesatno an sabilillah saking dalane Allah etorikil islami tegese dalan Islam bi ghairi ilmin oleh nyesatno iku tanpa berdasar ilmu. Wayat takhidalan ngalap sopeman ha ing ayat binas bi klan nasab atfan khalika atofno ala yudillah ing atase lafadz yudillah wa birrafi lan kelawan rofa wayat takhiduha huzwa nak kira iki to nopo kono nganti lali saking sering sinau sapah no li yudillah wa minan nasi wa yastari awal hadisi li yudillah an sabilillah ibu ilmi wa takhidha Huzwa, sebagian kira aniku wayat takhiduha napa? Huzwa, tadi boten nasab tapi napa? Rofa. Wayat takhiduha huzwa. Wa birraf ilan yatakhidu iku diwaca kelawan rofa atfan krana kaatofno ala yastari ing atase lafaz yastari. Kaya yastari itu fi'il mudhari sing mahale rofa. Mulane kaya didu ge derek napa? Wayat takhidu ge derek napa? Rofa. Ge derek yastari. Wayat takhidaha huzwan lan ngalap sapa wong akeh ha ing ayat huzwan hale mok dadi bahan geguyonan mahzu antegese kang den gawe guyonan apa biya ayat ulai kate mengkono-mengkono kabeh lagu tetep kadhe ulai ada bende siksa muhinun kang menghinakan fu iya naten tegese kang banget ninakno. Wa idza tuslana ing dalekane den waca alaihi ing atase manapa ayatuna pira-pira ayat kita ayat Quran iki Quran wala mongko mengo sapa man mustakbiran kali sombong mutakabbiran terus kali sombong ka alam yasmaha kaya-kaya ora tau krungu sapa wong ha ing ayat dijak ngaji dijak apik cuek ka annafi udunaini waqra kaya-kaya iku ing atase kuping lorone man wakron ana penutup somaman terus ana budhek nah dijak apik wis kaya ora krungu. Wa jumlah tasbih utai jumlah lorone tasbih ka alam yasmaha be ka anafi udine niku halani dadi khalur min domiri wala sanging domire lafat wala awisaniyatu utawa utai tasbih sing kedua iku bayanun dadi penjelasan lil awali maring tasbih sing pertama lil ulan apa lil awali ulan apa awal boten ula ya lame ono alif bingonge berarti lil ula kedua hal sing pertama utawa tasbih sing pertama. Fabasyirus, mau nasi kau bingung ya awal, nasi bingung ya lil ula, orang bayar. Fabasyirhu bi adzabin alim. Fabasyirhu mongko ngekei berita gembira sira, hu ing wong alim hu tegese ngekei weruh sira ku ing man. Bi adzabin lan siksa alimin kang nglarakno. Muklimin tegese kang nglarakno. Wa dzikrul bisyarati te nyebut berita gembira padahal tentang siksa iku tahakumun iku nglecehno bihi kelawan man bahwa teman iku An-Nadhr bin Haris iku Nadhr bin Haris. Jadi ketika Quran mulai menarik dikaji di Arab atau di Mekah Madinah, Nadhr bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia. Sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita macam-macam. Butuhe nggo nandingi napa menarik Quran. Jadi hasil mulane ngarang komik iku ya rada haram. Ora maca komik ora ngaji Quran malah maca napa? Komik. Tapi komik haram ora pangeran wis pokoke nulis. Kaya rontok ngono to. Rontok haram. Digunane kuno niku kitab suci ya ditandingi mek kitab-kitab sing ora penting. Kan manusia itu suka hal yang enggak penting. Sing ringan, sing gak penting. Lah niku Nadhr bin Haris itu tiange pinter. Dadi dene menjual buku-buku, cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh. Butuhe wong Islam ben gak sibuk belajar napa. Jadi lahwal hadis itu nak cara Imam Suyuti buatan menyangkut musik. Terus kalau ulama sing maknani lahwal hadis itu musik, yo dangdutan macam-macam. Tapi itu salah. Tapi tetap musik sing seronok ya tetap haram. Cuma niku ngangge kiasnya ten warai.
mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu, kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik, sing menghibur, sing maksiat, itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama, cek musik, cek buku, cek apa saja sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran, itu ya melok wa minan nasi may yastari nawa lahwal hadis. Nonton betul. Paham ya? Terus itu hukumnya sama. Khilafnya itu ning asbabun nuzul. Wa teman iku An-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Karena ana sapa Nadhr ku yakti, iku nekani sapa Nadhr Al-Khirah ing daerah Khirah. Iku nama daerah. Bareng teko ning kawasan kono ya tajiru iku dagangno utawa kulaan sapa Nadhr fayastariya, mongko tuku sapa Nadhr utawa fayastari mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril aajimi, ing pira-pira tulisan atau kitab buku berita-berita tentang wong ajam. Wa yuhaddisu lan nyritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ing penduduk Makkah. Wa yaqul lan ngucap sapa Nadhr bin Haris inna Muhammadan yuhaddisukum ahadisa atmatam. Inna Muhammadan saten Muhammad yuhaddisu nyritakno sapa Muhammad wong sira kabeh ahadisa atin. Ing pira-pira cerita tentang kaum Ad wa Samud lan kaum Samud. Wa ana uta ingsun hadisu nyritano ingsun ing sira kabeh ahadits Farisa ing boro-boro cerita wong Persia warumi lan cerita wong Rum. Jadi Muhammad itu senengane nyritakno wong sing wis mati. Kaum Ad kaum Samud itu wis mati diceritakno. Aku nyritakno berita sing news sing terkini. Jadi kurang ajar. Jadi repotnya kelakuan ya koyo ngene iku. Jadi berita sing terkini be Quran iku luwih seneng. Iku asline yo untuk masalah. Tapi kira usah muni rodok kafir ya, rodok masalah. Fayas tamliku namung kong ngrasa nyaman, ngrasa nganggep manis, maknane mongko nganggep apik sapa penduduk Mekah atau penduduk Mekah Madinah hadis aku. Ing critane Nadhr bin Haris. Wa yatrukuna lan ninggal sapa ngakeh ninggal istima' Al-Qur'ani ing rungokno Quran. Itu jadi masalah. Itu jadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran itu mlebu ning napa wa minan nasi may yastari napa lawal hadis. Cek kowe iku darani asbabun nuzul perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten lho critane, cendang itu cek mandine. Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah Jumat. Wonten mira niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi. Kira sampai ono penyanyi ne piye, macae piye sing pikiran ngeres pokoke penyanyi. Terus disetel riyen ana tim dadi langsung penyanyi langsung dadi malah seru no. Lah iku Kanjeng Nabi pas khutbah iku iso sahabat do bubar. Mau karek rolas. Piye gitu. Terus aku ngaji ndang terus rukun melayu. Sing karek iku Mustofa, iku mergo terahum, mergo ora perkara khusyuk. Jadi sekunane kuno, mulane nek ana kiai ngaji itu santrine do delok iku ya aja mangkel. Tetep haram to ijo Kanjeng Nabi res kekasih pangeran yo tahu ditinggal sahabat delok dangdut. Ya wis disebut baidaro al tijaratan aulah wanin fadu ilaiha wa taraku qaima. Jadi sahabat temat nasrah musik toro dangdut kowe dibarno ngadeg dhewe. Mulane dari Imam Syafi'i khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyritakno Nabi pas khutbah iku wa taraku qaima, mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane dari madzhab Syafi'i niku khutbah kudu napa? Ngadeg syarat saya. Nah, cara Hanifah nggih mboten ra kudu ngadeg, butuhe khutbah ngandani cek ngadeg cek. Lho, kok Hanifah ku gampang kan. Penak kok cara dene wis gampang. Ngadeg ya piye ngadeg ngandani kok ambek. Lho. Makanya ada ulama yang mengatakan bahwa hadis itu musik. Karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah mbek wae napa wa idza ra'au tijaratan
aulahwanin fatu ilaiha wa taraku kana qaima. Jadi itu tentang riwayat hanya 12 sahabat yang enggak ikut bubar termasuk Abu Bakar Umar. Bayangno buat Nabi ribuan karek mungkin kan. Alasannya lucu. Ketika ditanya, apa kamu karena benci Muhammad? Enggak. Rasulullah itu orang yang paling dicintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nak ono musik warang-warang. Mulane zaman akhir do beli iki yo ono sanate, Pak. Jadi ono apa? Sanate. Dadi nak kiai mular bedino. Tapi nak ono konser kan arang. Yo duwe dalih. Paham nggih? Mulane iku yo sangat tenan dadi kiai iku ya. Yo wis. Jadi kunane kuno itu macam-macam. Jadi tijaratan au lahwan. Jadi anggar perdagangan itu sak paket mbek napa? Lahwan itu pokoknya barang sing iso nginggokno sangka Quran atau sangka dikir. Iki kula terangno nggih menyangkut alat malahi. Tak warai mikir cara fikih. Ruang tenan, awas nak salah. Alha yulhi ilhaan, jimat isim fa'ili fahuwa mulhin. Babalen menapa alha yulhi ilhaan. Jadi alha niku cara sorof niku pun mutaaddi. Misale alha kumut takasuru, alha nglalekno kum ing sira kabeh apa at-takasuru apa akeh-akehan dunya. Pun hatta zurtum sehingga nganti nili sira kabeh al maqabira ing pira-pira kuburan. Namane kowe iku akeh-akehan donya. Nganti lali pangeran, nganti mati. Iki rungono tenan lama sing kusuk-kusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong saleh ngumpul donya dienggo berjuang, kok kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus alhaakumut takasur apa nafa'akum at-takasur. Ini pikirannya wong ngalim-ngalim. Kalau baleni malih. Abu Bakar itu hartanya banyak. Abdurrahman bin Auf hartanya banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan itu pernah nyumbang Nabi itu 4.000 gram, 4.000 dinar. Hitung ya, 4.000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darahnya 4,5. Kalau 4.000 dinar berarti pinter. 12 ya. Iya, 16 ya. Berarti 16.000 gram. Iku komane rong tak hitung. 16.000 gram nak sak grame 500.000. Piro miliate? Jelas miliar nang. Bener? 80 miliar. Rungono ya. Mulane aja geman ngaramno karena alha itu fi'il mutaaddi pasti ada an. An itu yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten. Alha nglalekno kum ing sira kabeh apa atakasuru aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali sanga pengira. Nah saiki wong saleh nafa'akum at-takasur. Mergo ora iso di alha-alha kok apa. Mulane ulama mulai dhisik bingung nak ngadepi musik. Mulane jare Imam Nawawi, kowe nek ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye syiarul fasaqah. Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki organ muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik ya main organ. Ya ana murid sing beling. Lah nek wonten tiyang nganggo organ tapi selawatan terus nangis eling pangeran. Ya nek ana sing ngono ya keben tapi hati-hati ra ngono. Karena niku ya perkara alha sangka apa? Misale musik nglalekno wong kok pangeran, jebule alat musike dienggo selawatan, bingung kowe. Wong eling Kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Kowe contoh gampang sing masyhur, misale wong ngrungokno hadat alwi. Wong bisa mandi sih, ngrungokno sulis lah misalnya. Terus kowe muni haram kondi. Wong selawatan. Nglalekno sangka apa? Ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misale wong ngrungokno opik misalnya. Kan yo bingung. Tapi mbok halalno. Mbok halalno eling Nabi kok ngenteni musik. Iku nabimu. Eling kok butuh musik. Iku seneng tenan ta seneng pas-pasan. Akhirnya ulama kados kula do meneng takoki musik haram. Jare Imam Nawawi, pokoke muni haram sih. Pokoke kon muni
Dia musik itu syiarul fasaqah. Dari Imam Nawawi musik itu syiarul angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macam-macam ya main gitar. Ini dalan-dalan main gitar ngamen juga kadang ganggu wong. Kan kau imam masjid gitaran sih. Wah, mungkin misalnya kan tadi jamaah teko gitaran sih kan itu ora lucu. Tapi piye-piye kowe yo menyisakan pendapat atau menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malah iki, nyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak iseng mbek pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha-alha apa? Dene justru nganggo alat musik iku dadi eling pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kayak eling penyanyi ini, kadang eling mergo penyanyi ini wedok ayu. Mesti makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha popo. Saya ulang lagi alha songko. Makanya kan kayak alha kumutakasur. Kira iso muni. Wong berkedonyan mesti elek. Mergo pangeran dawuh alha kumutakasur. Nak wong elek iku angger kedonyan ya terus lali pangeran. Nak wong soleh tambah donyane akeh tambah kepengin. Seneng ning pangeran. Kok dienggo haji, dienggo ngamal macam-macam. Nara jari Imam Ghazali waca nggih kula nyakseni tenan. Sama nak percaya sinau Ihya Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyidu Zaidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayah yaumin biyaumin. Yang penting iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gue belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak 3, misalnya, punya istri 1. Berarti rata-rata satu hari saya butuh uang berapa? Misalnya normal 20 kali 5 langsung berapa? 100.000. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100.000 saja, cukup sementing sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji, menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat, sama tak warai, zakat itu 84 gram. Jadi nisabnya zakat itu betul 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar maksudnya 84 nomor gram kemun gram. Kan 20 miskal sama dengan 84 gram pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500.000 sama dengan berapa itu? 42 juta. Ya 40 pinten? 42 juta. Kalau orang hanya miliki satu hari 100.000, kapan dia zakat, kapan dia haji? Makanya kata Imam Ghazali, summa yu'ati dzalikal fatwa ila isqatil haji wa zakat wa suqutil kafarat al maliyah. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup bahwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad. Kalau orang Islam hanya punya uang 100.000, lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus, terus kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya memiliki kifayah yaumin biyom. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk melawan non-muslim misalnya yang harbi. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha, ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Saya balik. Harta elek kan mergo innama kanatil amal misalnya syarron mergo alha. Harta jelek itu karena alha. Lah kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu ndak alha, malah jadi energi jihad misalnya ada. Makanya menurut saya sementing wong soleh sih, anak soleh melarat ya oke, perkara itu sabar untuk swarga, soleh juga ya oke, terus mlebu. Problemnya nak rasoleh itu juga ya main ngumpul wedoan, nak rasoleh melarat ya malah nyopet. Pokoknya bolak-balik rasoleh itu masalah. Mulane sing penting itu soleh sih, penting kuncine itu soleh sih. Liyane itu ora penting. Mergo nak soleh misalnya terus seneng wedoan kan tetap dinikah, anake akeh wong Islam.
Misalnya nek sing seneng wayo, nek sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nah, ekonomi dikuasai wong fasik ya bengok-bengok. Dikuasai wong dolim ya kowe bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh menguasai nopo? Ekonomi. Ini problem, makanya kalau balani malah kita kepengen ngalim fikih supaya orang sektarian, orang asofia. Lafaz Quran sing mutaaddi mutaadena. Misalnya alha itu dari apa? Menjadikan lupa. Ya menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa ya. Sudah khusus dia nggak masalah. Lani masyhur misalnya di Jawa Tengah Nyuwun Sewu ya ada saja. Orang toreko, soleh, yang kita hormati bersama, tapi kadang main orjen. Rasa kok tiru orjen halal aku niru iku. Iku pas main orjen eling pangeran, aku eling sopo. Kan mahal. Kok penak nak dene halal terus nak aku karo ora ngono kelakuan sing masalahnya kelakuan. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti nggak sama. Setiap individu pasti tidak sama. Gua balik malah ya. Alha yulhi ilhaan maknanya nglalekno sangka. Sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing nglalekno. Oke, taruhan pertama haram. Saya ulang lagi, taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong soleh sing mengaransemen sholawat terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok. Terus dadekno wong asik eling pengiran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis padahal ono orjene. Sing dari alat orjen nganggo terbangan wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala kathong gak karu-karuan jane. Ya wis koyo ngono-ngono iku wis serasa komen ya sembuh sekarang pangeran ya sembuh aja cocokan yang akhirat yang swarga sok. Ini masalah ya masalah fikih ya, makanya hati-hati ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta itu takasur itu alha. Ya alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam. Yaitu wong ra ono haji, gak ono nopo zakat, gak ono jihad melawan non muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali bahwa fi ghayatil kubhi fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini ngerubono Islam. Sekarang sak donya bangga mbek Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong difaham zuhud wong sak donya ora kelar haji wong duwe mau 100 saya. Iku wis esuk golek-golek meneh. Berarti gua golek-golek hancur itu. Makanya kata Imam Ghazali, Nabi itu ya zuhud, tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekek unta 100 itu melarat akhir. Apa sugih? Tapi Nabi sering gak dahar nanti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Nanti niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar haji. Sing sugih gak gelem leren. Ya malah nih jadi wong alim fatwa terus gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nah cara kula sakit kok. Kula nu nglampahi niku wis saged. Ya wow misale nek nggo kepentingan agama kita loyal nggo pribadi sakadare tetep saged. Sing penting kula niku ngelingno jenengan nggih aja geman gawe hukum. Nggih kula wong ngaji sore mun eling. Hukum sing gak eksplisit disebut Quran iku wong ora oleh kecangkeman. Piye hukum ngatas namanya apa subhanahu wa ta'ala. Terus kula ngaji sik sore wa wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hada halal wa hada haram. Ujung-ujunge litaftaru ala wahid. Saiki misale wong Islam kok kon melarat. Jebule sing wong kafir sugih, wong fasik sugih. Wong salat buruh wong ora salat. Wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe duit. Wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini fatwa ngajak melarat itu buruk sekali. Iya betul. Kalau baleni malih wong Islam kok fatwa ini kok kon melarat. Terus akhirnya wong Islam buruh non muslim. Sing salat buruh wong ora salat. Sing anti zina kudu buruh penggawean ning nggon prostitusi. Mau hanya cari makan. Kacau kan. Tapi kowe fatwa misal wong Islam kudu sugih ngene-ngene. Akhirnya wong Islam do koruptor menghalalkan segala cara. Mergo fatwa dikongkon. Sebenarnya di Barno
barno ben karek totalan bumi. Tapi apapun itu, kita sebagai faqih, sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini, harus diomongkan. Mulanya ada cerita ada ulama yang dia fatwa itu syarat saya ngiring anak hisab hukum melarat. Amin ngomong ngono terus, tapi kebetulan dia orang soleh. Ngipi ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman gugur ning singgasana raja, bojone wakeh bangun Baitul Maqdis. Terus dekne wong melarat, arep-arep dikei wong dadi problem. Ki nang terusno fatwamu. Sing aku sugih bangun Baitul Maqdis kowe melarat mikir awakmu ngel-ngelo wong. Terus lek berjuang kapan? Tangi turu dari pidatone fatwa kami cabut. Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko. Makanya saya tadi ngomong, itu saya rasa kecangkeman muni sing apik wong Islam piye wong ilmu pas-pasan wae. Mesti kok ditaftaru ala bohim. Berarti pasti kamu bohong. Nah soal kamu milih zuhud ya pilih wae tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, tidak usah difatwakan secara nopo massal. Karena kalau ini masif, nanti orang Islam melarat semua, tidak ada yang haji, tidak ada yang jihad, tidak ada yang macam-macam. Makanya, terus kedua begini, ini yang sering salah paham ya masyarakat Islam ya. Masalah hati kiai, itu nak diundang wong sugih, itu atok teko, nak gak ono udur. Tapi nak diundang urunan, itu malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Masjid itu punya kas 100 juta. Juga kita bayangin masjid. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sanggup mubalek? Ayo sapa sing wani muni halal. Bayangane wong ngamaling masjid itu dadi keramik, dadi alat buatan, dadi barang disangono mubalek. Omah tukono gelang nggih. Bojone tukono gelang. Ndak uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sanggupnya mubalek? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat urun, berhubung diparani panitia terus urun 10.000. Ana wong larat di 20.000 apa 30.000 berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu mergo diparani panitia. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid ini kaya, duit dewi. Paling banter kan subhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu subhat, modenya yang produk beli. Makanya sekelilingnya, kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya, kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian, nggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikai wong fakir 20.000 itu duit bersejarah. Iku sesuk iku iso nggo tuku beras, duit primer. Paham? Mulane ke jogeman suudon mbek kiai kene apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal iku lanjen maslahati kiai parek wong sugih. Perkarane duit sing dikek wong sugih potensi halalnya tinggi karena paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku parek wong melarat sing urusan uang lho nggih. Jika ide 20.000 jebule jatah anak sekolah, jatah tuku belanja siswa, berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder, misalnya aku sedih mobil, kadang butuh aksesoris. Kan naif kan? Wong melarat ngekei duit, sing taruhane gue beras, dikekno kiai sing selerane wes sekunder, sing gak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisi ngekei. Tapi ora tau kena tarikan ini. Nah ini penting saya fatwakan. Misalnya begini ya. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun, tapi nek ndek dhuwit ya urun wiling-wilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun, sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Ini cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nah cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahil berantuk jebok wajibno urun. Paham ya? Kok aneh, itu hukum konti.
Cara pondok modern, melarat kan urune pondok. Jadi tertib. Cara pemimpin tertib wong melarat jadi mustahil. Mustahil berhak menerima. Malah wajib no. Guru. Lah ini masalah. Makanya seorang fakih ya harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya. Kenapa Nabi itu nerima amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar? Karena berapapun yang dikasihkan Nabi pasti keluarganya itu aman. Karena mesti luwian. Itu disebut yas'aluna kama yunfikun qulil afu. Afu itu luwian. Tapi misalnya Nabi kok nampa duit kok Bilal 50.000 itu duit dramatis. Duit jatah mangan, jatah boy dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai aku rasanya tenang. Misalnya saya kiai untuk engkek. Kadang aku nyeluk rukin tak penoto taman. Wah tamanku kok elek, rukin tak penoto. Rukin sesuk nggonku. Nggih Gus siap, mergo aku dianggap kiai ini, dianggap jalan menuju swarga. Padahal rukin ini wong melarat, nak hari itu enggak kerja anak ramangan. Karena khidmah saya anak ramangan mergo kerja niku. Padahal aku wis bakasane selera, mau trimo kon noto. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo, itu haram besar karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak genti. Kalau enggak ini saya dosa besar karena demi barang enggak wajib. Dadekno santriku ninggalkan barang sing wajib. Padha-padha ngono atok nyeluk santri sing wis sugih. Sesuk nggonku. Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone nggo ATM, soalnya ora masalah. Tapi nek sing melarat-melarat kan lali. Ora lali ya masalah pemenang. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, dari kiai parke wong sugih ra melarat mo. Lah wong melarat digo celu-celuan malah hancur lebur. Kita latih husnudzon, maksudnya kita latih. Ben wong diutek husnudzon. Paham? Dadi wong kudu ono mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkara ini mesti ono kebutuhan primer yang ditinggal. Iku sirine kena apa Rasulullah aku seneng sahabat fakir tapi tetep aja akrab Abu Bakar, Utsman, Umar karena ini kelas meneng. Penting kula atur ya. Jadi kula baleni malih ya. Nah ono fatwa alha sawab alha kumut takasur iku mesti wong ra saleh. Mergo nek wong saleh takasurul amwal iku kanggo maslahate jihad. Mare jari Imam Ghazali, kowe ora usah fatwa juga terbuka, nek fatwa juga terbuka nganti wong Islam mau duwe kifayah yaumin biyaumin, ora ono haji, ora ono zakat, ora ono uang kanggo nglawan non muslim sing har. Iku yu ati dzalika ila sukutil haji wa zakati wal kafarah al maliyah. Jari Imam Ghazali menutup badzalika fi ghayatil kubhi. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua, semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kire lengkap ono nabi Ayub, nabi Sugih ono kaya nabi Sulaiman, nabi Daud. Wong soleh sing diciptakno Allah wae ono sing melarat ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget. Ini penting kula aturno. Lah menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti sakniki alat malahi haram. Cara santri kula main gitar kita haram. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu empati. Mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa? Musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi banyaklah dalam satu khat sufiyah. Bahkan kitab Imriti dhewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Ya lucu kitab Imriti. Fa usribat makna dhamiri risari fa uribat bil hani bil alhani alhanu nagomatul autar nyanyian sing mergo metik apa gitar. Terus ketika Abu Musa al-Asy'ari ku suarane api jari Kanjeng Nabi utiya mismaron min mazamiri ali Daud. Dekne koyo main seruling koyo serulinge Nabi Daud. Lah saiki nek alat suling ku haram berarti Nabi nyontono barang apik mbek barang haram. Iku jari ulama-ulama sufi sing bela nek ana kemungkinan alat malahi iku
Tapi aku awas kena bareng main musik dosa. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram? Lah ora saged cangkeman komentari wong sufi sing main iku terus eling pangeran. Lah kowe nak main eling opo? Kan ngalekno utang gak eling pangeran niku. Iku wong pelarian niku lho. Paham ya? Jadi wong kudu mikir. Ini penting kalau atur nanti wong kudu mikir, kok agama itu kudu dipikir. Ya ono alhaakumut takasur, tapi ya ono ayat wajah itu bi amwalikum wa anfusikum. Kena berjuang gelem ra gelem nglibatno bi amwalikum nglibatno dunya. Lah nek saiki wong ora oleh di dunya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nek maca Quran iku kabeh cukup men ngumpul dunya. Aku wedi ayat alhaakumut takasur. Ya kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Orang ngarah alhaakumut takasur. Nyatane masjid sak Indonesia udah jadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo ya ono sing duwe dhuwit. Wes ora usah risi, pokoke biasa mawon. Eleng-eleng dados kita niku menyisakan untuk satu sufiyah. Rindune wong tasawuf mbek pangeran, tiang-tiang sufi terutama ya min muqaddimihim niku Jalaluddin sinten Arumi itu sono tarian marawis macam-macam. Pancen yo isek tenan mbek pangeran. Kowe wani ngaramno wong sekramat sinten Jalaluddin sinten Arumi. Ora wani kono main musik dadi wali, iki main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus banyak ceritane beliau. Dekne iku ape mati, murid iku do nangis. Muam. Masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan keterusan dengan kekasihku Allah. Pas aku ape ketemu gue malah nangis. Murid elek, murid goblok. Ayo nak donari pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye gitu aja. Akhirnya sudah nyanyi aja cerita kamu. Mulane masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Tadi Nabi nak dengar kan, wa khairu ayyami yauman alqafi. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Gue penyongsong hari terbaik ada nangis. Mau jangan hari terbaik coba songsong dengan cara terumur sopan ngapain mati seneng matur nuwun Gusti ini hari-hari yang satu saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah nak ngono ke main musik lah. Nak makomem Doro Mbak Makhrus ngono dadi anake delok musik bawa iki ceritane Gus Imam Karani Mbak Makhrus. Gak apa-apa ki delok musik asal apal Sahih Muslim. Waduh, delok ngono iku apal Sahih Muslim. Perkarane ada orang-orang tertentu sing musik itu ora ono pengaruhe. Ya mergo uripe Gus. Ya mau nahomatul autar fa'u syirikat bil hari bil alhani. Jadi wong-wong sing fa'u syirikat makna domir syani. Wong sing domir syani campur ning atine. Manane domir syani domir sing ning ayat fa'alam annahu la ilaha illallah. Dunia itu jenenge domir napa? Syani. Mane kula suwun wis pokoke masalah alat musik wis kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki niku ora ono wong eling pangeran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kuwe, ana tambahane sing ora kuwe. Ana wong tertentu sing ora kuwe. Yo, balene nek ana wong tertentu sing ora kuwe. Misale ana mursyid terkenal main organ sing ora kuwe, ana tambahane yo. Iku wis aja haram. Iso wae dene malah asik eling napa? Bahwa piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa al-Asy'ari laqad utiya mismaron min mazamiri ali. Berarti kayak misalnya ngaramno seruling, berarti ngaramno Nabi. Yo ngaramno tasbih Nabi, wong maca Quran Nabi ku dibadakno apike wong main seruling. Tapi kok aja muni halal wong ben main seruling terus eling macam-macam. Yo ora usah muni halal, yo pokoke muni ra roh kok biasane. Kan ya biasanya ya wis ra roh. Kok biasa ra roh ada muni halal apa? Haram terusno wae adat gak roh iku terusno wae. Jadi biasa wae ora usah fatwa, ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macam-macam. Mane kula suwun soal masalah fatwa niku sensitif nggih. Kok kula ngertos sangat ada ulama top ahli toriko nggih kadang kula roh nggih main urgent. Ya wonten beberapa sholawatan sing aran semene ku apik ya wong malah ngrungokno sholawat itu.
macam-macam. Yang penting orang kue, tak kue tetap haram karena potensi baiknya itu nggak ada. Di husnudoni piye wae ora ono, tapi kelahirian wis. Lah itu alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat apa? Malahi. Yang melupakan Anda dari itu. Innalladzina satamnu ngake amanu kang iman sapa ladina wa amilu lan nglakoni sapa ladina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhi ladina jannatun na'im utai swarga kang penuh dengan kenikmatan. Khalidina khale langgeng kabeh fiya ing dalem jannatin na'im. Utai dawuh khalidina khalun qaddaratun kang den kira-kira ana. Muqaddaratun tegese den kira-kira ana apa khuludun. Apa abadine ahlul jannah fiya ing dalam jannah ida dakhaluna kale manjing sapa ngakeh ing jannah. Wa'ada wa haqqo lan janjine Allah haqqon khale bener to kelawan bener wa'ada. Tekse janjine iku mengake sapa apa dalika ing kono dukulal jannah wa haqqahu lan wujudna sapa Allah. Nahkikna sapa Allah ing wa'da haqqon kelawan nahkikna tenan. Manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan. Bahwa ta Allah al-aziz zat sing menangan, alladzi tiksedat. Layak libu kang ora iso ngalahno ing ladi apa seun perkara. Payamna aku mongko iso nyega apa sae ing Allah misale min injaziwati saking lestarekno janjine Allah wa wa'idi lan ancamane Allah. Manane ngeten lho, nek sampean janji mbek anakmu ben kono sepeda motor. Karena keterbatasan kita kan menjadi enggak bisa melakukan. Paham ya? Padahal niatnya yang melakukan. Tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena enggak ada yang bisa menghalangi Allah. Lo balik ini. Kalau kita janji kan kadang kepengen nepati tapi kita enggak cukup mampu menepati. Tapi kalau Allah sekali janji pasti mampu karena enggak ada yang bisa menghalangi apa. Lane dijanjeni Allah luwih aman timbang janjeni manusa. Mergo manusa niat ape ora kesampean. Wong ben sejahtera anak bojone. Apa suwe apa sengsara jare sapa. Iku sing saleh lah, ora sing ora napa? Saleh. Mergo tidak punya kemampuan napa nepati napa janji. Benten Allah Al-Aziz. Mana Aziz alladzi la yaghlibu syai'un fayamna'ahu min injazi wa'dihi napa wa wa'idi. Zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Al-Hakimu tur Allah zat sing bijak. Alladzi rupane zat la yad'u kang ora ngletakno sapa ladi sean ing perkara illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane ladi. Mesti nak apa illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane syek, manane selalu tepat sasaran. Kala kok gawe sapa Allah samawati ing pira-pira langit biwiri amat den kelan tanpa cagak. Taro nakang ningali sira ha ing amat. Ayil amat tegese amat. Ya amat itu jamu imadin, itu jama' lafat imadin. Bahwa alamat al-ustuwanatu iku cagak, al-ustuwanatu iku cagak. Bahwa tidak wa biwiri amatin tarona ha iku sodikun beneri. Bi Allah amda gambaran sing tarana cagak wujud astan babar pisan. Jadi Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata enggak ada tiang. Tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang. Tapi jelas tidak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah. Tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang. Wa'al qamalane istilah pengiran itu membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Maknanya ada tiang tapi enggak lazim yang kita lihat. Wa alqalan mibakno sapa wa ta'ala fil ardi ing dalam bumi rawasiya ing pira-pira gunung jibalan ing pira-pira gunung murtafiatan ingkang dhuwur antamida Allah tamida supaya ento ora goyang apa aret tataharroka tegese ora goyah apa aret bikum ing sira kabeh. Dadi Allah nggawe gunung iku nggawe patok bumi ben bumi iku tenang. Wabas talan gelar sapa Allah fiha ing dalam aret mingkul lidah batin saking saben-saben kewan. Jadi ngeten kita warai sampean usul ning pangeran nggih. Di kula niku sering maos hadis. Sering maos dawuh Kanjeng Nabi. Sampeyan tak warai carane dadi ahli tauhid nganggo cara reputasi. Misalnya ngeten Kanjeng Nabi nak ngendikan ngeten, iki rungokno ya. Ya duwa himal aila ya ghiduha nafaqatun sahha al-laila wan nahar. Sebagian riwayat itu yaminur rahmani mal'ai la taghiduha nafaqatun sahha al-laila wan nahar. Alam taro ya ngono ya. Alam taro apa kamu tidak melihat
apa yang dilakukan ma'an faqo, apa yang sudah diberikan Allah mundu khalaqas samawati wal ardh. Fa innahu la yaghid ma fi yadihi. Sebagian waktu la taghidu ma fi yadihi. Lo tadi di mana? Kita warai dadi wong sing para pangeran sing bil ilmi. Saiki koyo Rukin mangane sak piring, Mustafa sak piring, bojone ya sak piring. Bojo mangane sak piring. Saiki dinosaurus mangane piro? Saiktar kan, gajah sak ramanan misalnya. Dewe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampang. Kowe ora usah kuwatir masalah cukupe rezeki. Pangeran niku ora ngarep bangkrut. Delok pangeran mulai gawe langit bumi ku makani kewan pira wae termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho nganti saiki kok ya ora apa meneh manganem trimo sak piring. Jadi pangeran nak gawe contoh Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampang. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini kemudian wabas safiya min kulli dabah saiki malah sapi cilik-cilik mung dhisik zaman ana dinosaurus wae dunyane pangeran mboten apa entek kok trimo wedhus cilik-cilik ya malah enteng iku melane pangeran iku Kanjeng Nabi tak nerangno ku simpel kowe ora tawakal piye delok le alam taro kowe apa ora mikir Allah itu anfaq nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah iku mulai khalaqas samawati wal ardh mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora padahal termasuk sing dibiayai iku dinosaurus kan. Mangane piro? Iwak hiu mangane piro? Lah anak paus piro? Lah bojomu mangan sak piringe kowe golek kangelan. Gus masyaallah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kira usah ngumpul duwe akeh-akeh bojomu sak piring kecuali bojomu koyo dinosaurus mangane. Lah iku mbok rewangi korupsi sumput mangane sak piring mbok rewangi. Jadi Kanjeng Nabi mulane ora ana wong paham Quran kok Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak nggih mulane kula seneng ngapal hadis. Mergo wis alim-alim ulama nak ngendikan tetep bulet. Nah Kanjeng Nabi ku muji pangeran ku simpel. Ya tuwa himalae pangeran ku sugih gak ternilai, gak terbayangkan. Delok angen-angen. Wong makane makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki kok ya ora dan wow termasuk sing dibiayai dinosaurus, gajah, iwak hiu, iwak paus macam-macam. Yo kok ora entek. Kowe yo kok keduman mangan. Kan salam dhewe kok. Mangan sak piring mbok rewangi mergawe rino wong iki, rewangi korupsi apa-apaan goblok ora barbar. Wong dinosaurus sing mangane akeh wae turu-turu ora mergawe. Kowe mangan sak piring wae kok wae turu mergawe. Ngene nak loro wis ora kadungane mari wong kok ngajar. Lah iya gajah mangane akeh iku wae turu wae. Kowe mangan sak piring wae turu mikir sesuk ora iso. Turu, lan pinter gajah berarti tawakale dhuwur gajah. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak muji pangeran cek simpel. Kulo nu niteni iki, kulo dari apal sekian hadis. Tetap beda gitu. Kualitas dawe Nabi. Kalau orang fikih nak ngomong kan bulet. Ya bener tapi bulet. Misalnya ngeten iki. Rugen niku gak ada pelem ijek pentil. Terus kulo tuku, dan pelem tak tuku. Aku nuku kan asumsi pelem iku wis tuwa. Berarti regane kan rugen lah ya asumsinya pelem tuwa sehingga dengan rego pelem tuwa. Mergo nak pentil kan gak ono regane, wong pentil ijek suwilik banget. Sekarang sakwet pelem dituku 1 juta, asumsi rego pelem apa rego pentil? Jawab. Rego apa? Lho boten rego pelem, nak pentil ora ono regane bocah. Pelem pentil cek pentil, tak tuku 1 juta iku nggo asumsi dadi pelem tuwa apa pentil? Pelem tuwa. Engko nak dihitung pentil kan ora ono wong gelem. Lah itu di Madinah biasa begitu, tentu contohnya kurma ya, tapi tak contohno pelem ya. Terus Nabi ku rawuh merevolusi cara orang Madinah dagang. Terus Nabi duka. Ojo ngono, ojo. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kena napa ya Rasulullah? Kula pun butuh dhuwit sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit sing tumbas yo purun. Kok jenengan haramno? Jawabe Nabi ku unik. Nabi itu betul-betul Nabi. Haru jawabe Nabi ngaten ngene. Kula apal hadis. Cung Aro'aita in mana Allahu as-samra fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Ngene lho, Cung. Engko misale pentil iku kena angin, mbok kena apa, terus rusak.
Terus kue mangan donyane dulurmu iku atas nama opo? Fabima yastakhillu ahadukum malah akhi. Lho kowe nampa dhuwit 1 juta iku ora atas nama pelem. Lah saiki pelem iku kena angin. Terus kue mangan duit iku atas nama opo? Darani dagang sing kula ora nangis akhire sahabat. Itu kanjeng. Tidak ngertikan simpel. Aro'aita imana Allahu asamra fabima yastakhillu ahadukum malah akhi. Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama, termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya kita jadi kiai, maksa kabeh santri mu'alim, bener nurut. Kita jadi wong lanang, ben bayangno bojo yo nurut, api anayu, api uswoe. Dewi ulama-ulama ngeten. Kula nu hafal karena ini menurut saya filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta, kebalen malih ya. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid pakai faturi itu min wirika kullama turid. Sing kepengen duwe bajayu rak yo kuwe, sing kepengen urip enak kan yo kuwe, sing kepengen ra diutang lak yo kuwe, sing kepengen urip duwe akeh yo kuwe. Wong kuwe dhe karep dhewe ora iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti kuwe. Anti anta min nafsika lam tajid kullama turid, kamu yang punya keinginan saja tidak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya ngene. Misalnya ke utang wong sugih, sik aku utangi 100 juta. Utangi lho kowe kanca ora gelem utangi 100 juta. Lah sing kepen didhik sapa ya aku. Ya dhuwit dhewe kok malah nyelok aku lha opo. Jadi misalnya bojomu pokok nurut, kowe kudu nurut be aku iki bojomu ngene. Turuti sik awakmu dhewe, kowe kepen apa? Di bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu, mergo kok itu anta lam tajid min nafsika kullama turid. Faqih faturi min wirika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Di wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten. Kita misalnya ingin alim, kadang dhewe ra iso alim. Mungkin ngapal Al-Quran nanya ra iso, maksa murid tembokon hanya. Kadang apa wali murid itu udah kurang ajar. Udah di rapal Quran anaknya kon bisa hafal. Nah rapal, modal 5 tahun kok rapal-rapal. Lah bapak harus 3 tahun gak hafal. Wajar umur kurang pulau orang hafal. Lah bapak umurnya wis widak rapal. Dene ra alim anake kon mondok bukso alim, pun iso maca muin nanya. Ya maca se. Wong ngawur-ngawur, wong kok maksa wong liya, anakku wong liya, mukalafe wis beda-beda. Eling-eling ya. Anta lam tajid min nafsika kullama turid. Pakai faturi dumin wirika kullama. Wonten malih tiyang tuwa sowan Nabi ya Rasulullah. Anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak. Yang lainnya enggak, karena saya enggak pati senang. Nabi takoknya lucu. Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu. Apa yang kamu senangi dok yang baik sama kamu? Ya enggak, semuanya harus baik sama saya. Kan semuanya anak saya. Jadi Nabi, nak ngono ya ora usah. Orang itu kan enggak fair. Misalnya dia anak 5, sing paling disayang sing barep. Karpe sing barep dikai akeh mergo paling disayang. Tapi si bapak tetap ingin yang 5 ini semuanya Makanya Nabi oleh melehno gampang. Alas tatarju ayakunu fil birri laka sawa. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simpel. Ya mau misalnya didik tentang rezeki, nah Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok le. Allah itu nafaqoi kewan sing digawe mulai gawe langit. Iku ya fa innahu lam yaqid mafiyati. Sebagai riwayat mafiyam ini. Ya nyatane nganti saiki mboten enten. Saiki kowe mikir, nak dinosaurus iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita buta sak piring? Gak iso mangan. Wong paus ra iso ngakali wae iso mangan. Kowe tukang ngakali golek sak piring wae. Iku enggak jadi wabah fiha min kulli nawa dabar dadi sandunya wae tiga imangan wa ma min dabatin fil ardi ila ala wa inna wa isku kok kowe ora tawakal urusan mangan keliru soal mergawe di ikhtiar ngoten mawon
Wa anzalna lan nurono ingsun fi tetep ing dalam anzalna iltifatun utawi domir utawi pindah anil wibati sange domir kok mestine wa anzala kan wa battafia kan semua domirnya tadi kan ghaib kan khalaqas samawati wa alqa wa bassa terus saniki diganti domir napa mutakallim dadi fihi tetep ing dalam anzalna iltifatun ta pindah anil wibati sange domir napa ghaib mestine napa wa anzala tapi niki pindah domir mutakallim napa wa anzalna lan nurono ingsun fihi ku tetep ing dalem anzalna iltifatun ta iltifat ta pindah anu berarti saking domir wae awa nurono minas sama'i saking langit nurono ma'an ing banyu fa'am batna mongko mari idukul ingsun fiha ing dalem arat mingkul izaujin saking saben-saben pasangan karimin bata fiya mingkul izaujin saking saben-saben pasangan karimin kang apik sinfin tegese pasangan utawi bagian sing loro-loro niku hasanin kang bagus. Terus hadza khalqullah. Hadza utawi iki ku khalqullah iku ciptaane Allah, makhluquhu tegese ciptaane Allah. Fa'aruni mongko merono sira kabeh ni ingsun madha ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh miduni kang saliyane Allah. Iki masalah ajaran tauhid iku kabeh gaweane Allah. Saiki nak Isa pangeran, Yesus pangeran, nak berhala pangeran. Buktekno mereka karire gawe langit bumi. Munamuni pangeran kok ora iso gawe langit bumi. Mesti hadza khalqullah faruni napa madza khalaqal ladina napa binti. Mane tauhid paling gampang sing anut Quran. Nah, Yesus pangeran wong lahir ning bumi. Mosok ujuk-ujuk lahir terus mengirani bumi. Wong dene lahir ning bumi. Lah kok enak ra melok gawe melok dadi napa pangeran. Kok penak toko-toko dadi napa kacau, apa? Mana jawab pangeran hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladina napa ini. Nah, pemenang ana tahun Masehi saiki 2000 itulah. Lah nak pangeran kok ana taune. Lah sedurunge iku pangerane sapa? Wong pangerane lahirnya terlambat. Kacau gak? Kacau. Mulane pangeran nantang. Iki hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladina napa min hadza utawi iki kabeh sing tak sebut mulai gawe langit bumi gawe kewan gawe udan khalqu wa ciptaane Allah makhluquhu tekse ciptaane Allah faruni mongko merono sira kabeh ne ingsun akhbiruni tegese nyeritano sira kabeh ne ingsun ya ahla Makkah ya ahli Makkah madza ing apa khalaqa gawe sapa ladina wong akeh min duni kang saliyane Allah khairi tegese saliyane alihatukum ana ta sing gawe iku pangeran sira kabeh hatta asrabtumuha sehingga nyekutokno sira kabeh ing alihati lan Allah taala. Apa betul Tuhan Anda berhala Yesus siapa saja yang kamu anggap Tuhan? Apa betul mereka punya reputasi menciptakan langit apa bumi? Pasti ndak. Lah ngono kok mbok anggap pangeran. Mane teng surat Kahfi wonten apa? Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi bahkan wala khalqan apa? Anfusihim. Saya tidak pernah melihat mereka yang dituhankan bisa menciptakan langit dan bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan diri mereka sendiri. Jadi cara Yesus ditakoki kok iso jujur jadi manusia wasal usil yo karo ngerti-ngerti yo. Jadi was pangeran ora roh proses. Kacau. Ane wala khalqan wa anfusihim. Wa ma timma iku istifhamu ingkar niku istifham ingkar. Mubtadaun yaiku dadi mubtada. Wa tidak di makna lati kan maknane lati sing bisilati kan klan selai lati khobar iku dadi khobare ma. Waruni tilafat aruni iku mu'allikun iku lafat sing naklekno. Maknane naklekno menghalangi anil amali saking amal. Wa mau te perkara badahu kang sause aruni iku sadang nggon-nggoni apa ma badahu masad dal maf'ulaini ing panggonane maf'ul. Balidh zalimuna fi dhalalin mubin. Utai balul intikali krono pindah balik dolim balik utai wong sing dolim lebu dolalin yang dalam kesesatan mungkin yang kang jelas. Maksudnya ngaten ini surat Luqman nggih masyhur Luqman niku terus sederenge di mukadimai kalian ayat-ayat tauhid. Tapi badhe niki ngenjang niku masalah Luqman. Jadi kula critane Luqman niku keyakinane ulama sak donya niku boten nabi, hanya tiyang saleh sing diceritakno Quran. Tapi ingat di Luqman itu tidak nopo nabi. Nah yang masyhur
Luqman disebut Al-Hakim itu karena kalau berpikir itu mengandung kebajikan atau kebijakan. Wow, sing masyhur gini Bu, sing diceritakan kitab hikam. Luqman Hakim itu ditakoi be anake, Pak, kenapa kalau Anda yakin kebenaran kok tidak pernah mendengar orang lain? Bapak ini Malik, Pak, kenapa Anda kalau sudah meyakini satu kebenaran kok tidak peduli sama komentar orang lain? Masyhur, sana itu dijanin pasar bawa khimar. Di Jawa kadang nyontok ajaran, tapi kalau di kitab-kitab memang khimar. Kalau khimar itu lebih kecil, ya lebih apa? Luqman Hakim numpak digandeng anaknya. Terus wong sak pasar komen, Bapak opo ibu enak-enakan numpak jaran, anaknya nuntut. Jadi terus, ya cung gue sing numpak, bapak sing nuntut. Terus di komen mana? Cah cilik rasopan, bapaknya nuntut, anaknya lengas-lengas nopo, numpak. Terus loro kan? Cek salah kan, saya kemungkinan bener tumpahi wong loro. Oh aneh, jaran sitok aja ditumpahi. Aneh. Terakhir tuh aneh meneh dituntun wong loro. Yo karepe piye jaran sitok kok dituntun. Wis roh tuh ngomongane wong yo kabeh kok. Kabeh kok napa? Salah. Wong wis ngoten niku. Dadi wong iku nak nurut omongane wong kabeh ki napa? Salah. Di ngaji kaya ngene iki ku turu waya anake turu ora ngejak anake malah tinggal ngaji. Salah karo bojomu gitu. Salah. Jadi pokoknya nak nuruti omongane wong men disebut ridon nas hoyatun natutro. Ridon nas hoyatun natutro. Jadi kitab hikam sing terkenal ngono ditutup dengan kata-kata no ridon nas hoyatun natutro. Boleh ridane wong boleh ridani wong asal orang semua kamu paksa nerima cara pandang Anda itu goyatun latutro, itu sama dengan batas yang nggak mungkin kesampaian. Nanti kalau suwon sampean jangan pernah kagum sama tokoh-tokoh ini di rumah semua pihak. Berarti wong fasik yo setuju, wong soleh setuju. Ya mungkin wong soleh wong fasik beda seleh. Misalnya operasi kelamin, si wong soleh itu menentang, wong kok operasi. Amin. Wong fasik nggak masalah. Justru tuh Quran turun itu jenenge lil furqan. Furqan misano hak ambek misano apa? Tadi saya ini wakai tokoh dipuji semua pihak menerima. Menerima bukan dia semua mungkin wong soleh wong fasik mesti selerane. Jadi wong kudu mikir. Nah, nak kowe wis mantep bener kudu mbok lakoni, ora usah komentare wong, ora usah mbok pikir apa ridon nas khoyatun la tudro. Jadi golek ridane siapa saja menungso iku khoyatun kok. Aja ngono, Jong. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kena napa ya Rasulullah, kula pun butuh dhuwit sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit sing tumbas yo purun. Kok jenengan haramno. Jawabnya Nabi ku unik. Nabi itu betul-betul Nabi. Haru jawabnya Nabi ngaten ngene. Kula apal hadis e. Jong aroaita in mana Allahu as-samra fa bima yastakhillu ahadukum mala akhi. Ngene lho Jong. Engko misale pentil iku kena angin, mbok kena apa terus rusak. Terus kowe mangan donyane dulurmu iku atas nama apa? Fa bima yastakhillu ahadukum mala akhi. Lho kowe nampa dhuwit 1 juta iku ora atas nama pelem. Lah saiki pelem iku kena angin. Terus kowe mangan duit iku atas nama apa? Darani dagang sing kula ora nangis akhire sahabat. Itu Kanjeng Nabi. Tidak ngetikan lu simpel. Aro'aita imana Allahu as-samra fa bima yastakhillu ahadukum malah. Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama. Termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya jadi kiai maksa kabeh santri mu'alim bener nurut. Udah di wong lanang ben bayangno bojo yo nurut, apian ayu, apik wis pokoke. Dewe ulama-ulama ngeten. Kula nu hafal karena ini menurut saya filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta kebalen malih. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid. Pakai faturi itu min ghairika kullama turid. Sing kepengin duwe bajayu ora ya kowe. Sing kepengin urip enak kan ya kowe, sing kepengin ra diutang lak ya kowe, sing kepengin urip di dhuwit akeh ya kowe. Wong kowe ndek karep dhewe ora iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti kowe.
Nanti anta min nafsika lam tajid kullama turid, kamu yang punya keinginan saja ndak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho wong liya Pak kon nuruti karep. Jadi misalnya ngene. Misalnya ke utang wong sugih, aku utangi 100 juta. Utangi lho kowe kanca ora gelem utangi 100 juta. Lah sing kepen dithik sapa ya aku. Ya dhewe dhewe kok malah nyelok aku lah opo. Jadi misalnya bojomu pokok nurut, kowe kudu nurut be aku. Aku iki bojomu ngene. Turuti sik awakmu dhewe kaya ben apa? Di bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo kok ide anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fake faturi min ghairika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Di wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten. Kita misalnya ingin alim, kadang dhewe ra iso alim. Mungkin ngapal Al-Quran nanya ya iso, maksa murid tembokon nanya. Kadang apa wali murid itu udah kurang ajar. Udah di rapal Quran anaknya kon bukso apal. Nah rapal, modal 5 tahun kok rapal-apal. Lah bapak harus 3 tahun gak apal. Wajar umurku 20 orang apal. Lah bapak umurnya wis widak rapal. Udah ini alim anaknya kon modal bukso alim. Kon iso maca muin nanya. Ya maca se. Wong ngawur-ngawur wong kok maksa wong liya anak iku wong liya mukalafe wis beda-beda eling-eling ya anta lam tajid min nafsika kullama turid pakai faturi dumin ghairi ka kullama wonten malih tiyang tuwa sowan Nabi ya Rasulullah, anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak, yang lainnya enggak karena saya enggak pati senang. Nabi takoke lucu. Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu, apa yang kamu senangi dok yang baik sama kamu? Ya enggak, semuanya harus baik sama saya, kan semuanya anak saya. Jadi Nabi, nak ngono ya ora usah. Orang itu kan ndak fair, misalnya dia anak 5, sing paling disayang sing barep. Karepe sing barep dikai akeh mergo paling disayang, tapi si bapak tetap ingin yang 5 ini semuanya hormat. Nabi oleh melehno gampang. Alas tatarju ayaku fil birri laka sawa. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau memberi. Itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simpel. Ya mau misalnya didik tentang rezeki, nah Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok le. Allah itu nafaqo kewan sing digawe mulai gawe langit. Iku ya fa innahu lam yalid mafiyati. Sebagai riwayat mafiyah ini. Ya nyatane nganti saiki mboten enten. Saiki kowe mikir, nak dinosaurus iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita buta sak piring? Gak iso mangan. Wong paus iso ngakali wae iso mangan, kowe tukang ngakali kowe sak piring wae. Iku gak jadi wabah fiha min kulli napa? Dabar dadi sak donya wae dikek imangan. Wa ma min dabatin fil ardi illa ala wa inna rizqu. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Soal mergawe di ikhtiar ngoten mawon. Wa anzalna lan nurono ingsun fi tetep ing dalam anzalna iltifatun utawi domir utawi pindah anil wibati saking domir kok mestine wa anzala kan wa battafiya kan semua domirnya tadi kan ghaib kan khalaqas samawati wa alqa wa bassa terus saniki diganti domir napa mutakallim. Dadi fihi tetep ing dalam anzalna iltifatun ta pindah anil wibati saking domir napa ghaib mestine napa wa anzala, tapi niki pindah domir mutakalim no wa anzalna lan nurona ingsun fihi ku tetep ing dalem anzalna iltifatun ta iltifat ta pindah anu ghaibati saking domir wae awa nurona minas sama'i saking langit nurona ma'an ing banyu fa ambatna mongko mari idukul ingsun fiha ing dalem arat mingkul izaujin saking saben-saben pasangan karimin bata fiya min kulli zaujin saking saben-saben pasangan karimin kang apik. Sinfin tegese pasangan utawi bagian sing loro-loro niku hasanin kang bagus. Terus hadza khalqullah. Hadza utawi iki ku khalqullah iku ciptaane Allah, makhluquhu tegese ciptaane Allah. Fa'aruni mongko merono sira kabeh ni ingsun mada ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh miduni kang saliyane Allah.
Iki masalah ajaran tauhid iku kabeh gaweane Allah. Saiki nak Isa pangeran, Yesus pangeran, nak berhala pangeran. Buktekno mereka karire gawe langit bumi. Munamuni pangeran kok ora iso gawe langit bumi. Mesti hadza khalqullah faruni napa? Madza khalaqal ladina napa? Binti. Mane tauhid paling gampang sing anut Quran. Nah, Yesus pangeran wong lahir ning bumi. Mosok ujuk-ujuk lahir terus mengirani bumi. Wong dene lahir ning bumi. Lah kok enak ra melok gawe melok dadi napa? Pangeran. Kok penak toko-toko dadi napa? Kacau, oh. Mana jawab pangeran hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladina napa? Ya pemenang ana tahun Masehi saiki 2000 itulah. Lah wong nak pangeran kok ana taune. Gas durunge iku pangerane sapa? Wong pangerane lahirnya terlambat. Kacau gak? Kacau. Mulane pangeran nantang. Iki hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladina napa min hadza utawi iki kabeh sing tak sebut mulai gawe langit bumi gawe kewan gawe udan khalqu wa ciptane Allah makhluku tekse ciptane Allah faruni mongko merono sira kabeh ne ingsun akhbiruni tegese nyeritano sira kabeh ne ingsun ya ahla Makkah ya ahli Makkah madza ing apa khalaqo gawe sapa ladina wong akeh min duni kang saliyane Allah khairi tegese saliyane alihatukum ana ta sing gawe iku pangeran sira kabeh hatta asyrabtumuha sehingga nyekutokno sira kabeh ing alihati lan Allah taala. Apa betul Tuhan Anda berhala Yesus siapa saja yang kamu anggap Tuhan? Apa betul mereka punya reputasi menciptakan langit apa bumi? Pasti ndak. Lah ngono kok mbok anggap pangeran. Mane teng surat Kahfi wonten apa? Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi bahkan wala khalqan apa? Anfusihim. Saya tidak pernah melihat mereka yang dituhankan bisa menciptakan langit dan bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan diri mereka sendiri. Jadi cara Yesus ditakoki kok iso ki jujur dadi manusa wasal usil yo karo ngerti-ngerti yo dadi was pangeran ora roh proses. Kacau. Ane wala khalqan wa anfusihim. Wa ma timma iku istifhamu ingkaren iku istifham ingkar. Mubtadaun yaiku dadi mubtada. Wa tidak fi makna lati kan maknane lati sing bisilati kan klan selai lati khobar iku dadi khobare ma. Waruni tilafat aruni iku mu'allikun iku lafat sing naklekno. Maknane naklekno menghalangi anil amali sanging amal. Wa mau te perkara badau kang sause aruni iku sadang nggon-nggoni apa ma badahu masad dal maf'ulaini ing panggonane maf'ul. Balid zalimuna fi dhalalin mubin. Utai balul intiqali krana pindah bali zalim bali utai wong sing zalim kabeh fi dolalin ing dalam kesesatan mungkin yang kang jelas. Maksudnya ngaten ini surat Luqman nggih masyhur. Luqman niku terus sederenge dimukadimai kalian ayat-ayat tauhid. Tapi badhe niki ngenjang niku masalah Luqman. Jadi kula critani Luqman niku keyakinane ulama sak donya. Niku mboten nabi, hanya tiyang saleh sing diceritakno Quran. Tapi ingat di Luqman itu tidak nopo nabi. Nah yang masyhur Luqman disebut Al-Hakim itu karena kalau berpikir itu mengandung kebajikan atau kebijakan. Wow sing masyhur gini bu, sing diceritakno kitab Hikam. Luqman Hakim itu ditakoki mbek anake, Pak, kenapa kalau Anda yakin kebenaran kok tidak pernah mendengar orang lain? Bapak ini Malik, Pak, kenapa Anda kalau sudah meyakini satu kebenaran kok tidak peduli sama komentar orang lain? Masyhur sana di Janing Pasar gawa khimar. Ki Jawa kadang nyontok ajaran, tapi kalau di kitab-kitab mang khimar. Kalau khimar itu lebih kecil. Ya lebih apa? Luqman Hakim numpak digandeng anake. Terus wong sak pasar komen, Bapak opo iku enak-enakan numpak jaran anake nuntut. Jadi terus ya cung kowe sing numpak, bapak sing nuntut. Terus dipoman meneh, cah cilik ra sopan, bapake nuntun, anake lengas-lengas napa? Numpak. Wis loro kan? Cek salah kan? Saiki kemungkinane bener tumpake wong loro. Oh aneh, jaran sitok aja ditumpaki. Aneh. Terakhir kowe aneh meneh dituntun wong loro. Yo karepe piye jaran sitok kok dituntun. Wis roh ngomongane wong yo kabeh kok. Kabeh kok napa? Salah. Wong wis ngoten niku. Dadi
wong iku nak nurut omongane wong iku kabeh ki napa di ngaji kaya ngene iki turu waya anake turu ora ngejak anake malah tinggal ngaji salah cara bojomu gitu salah. Jadi pokoknya nak nuruti omongan wong kan disebut ridon nas khoyatun natudro ridon nas khoyatun natudro. Jadi kitab hikam yang terkenal yang ngono ditutup ke kata-kata no ridon nas khoyatun natudro. Boleh ridane wong asal orang semua kamu paksa nerima cara pandang Anda itu khoyatun natudro. Itu sama dengan batas yang nggak mungkin kesampaian. Nanti kalau suwon sampean jangan pernah kagum sama tokoh-tokoh ini diterima semua pihak. Berarti wong fasik ya setuju, wong soleh setuju. Ya ora mungkin wong soleh wong fasik beda seleh. Misalnya operasi kelamin, mesti wong soleh itu menentang, wong kok operasi kelamin. Wong fasik enggak masalah. Justru tuh Quran turun itu jenenge lil furqan. Furqan misano hak ambek misano napa? Tadi saiki wae tokoh dipuji semua pihak menerima. Menerima bukan dia semua mungkin wong soleh wong fasik mesti selerane. Jadi wong kudu mikir. Nah, nak kowe wis mantep bener kudu mbok lakoni, ora usah komentare wong, ora usah mbok pikir apa ridon nas khoyatun la tudro. Berarti golek ridane siapa saja manusa iku khoyatun la tudro. Balik dari munati balik boleh nanti kalau balik dari munat balik utai biro-biro dolim iku fidolalin ing dalam kesesatan mungkin yang jelas mana nih bayi ini kan jelas bi isyrokihim sebab oleh yang lakoni syirik dolimin. Terus wa antum minhum wa antum dari sirokabe penduduk Mekah zaman itu ke zaman masih nabo masih syirik iku minhum iku setengah sangking ad-dolimin. Teman-teman, terima kasih telah menonton video ini. Semoga bermanfaat bagi kita semuanya. Amin amin ya rabbal alamin. Ini kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.